duet sinten Mas sinten apa Pak sinten monggo. Iya kanca-kanca ini alat ditokke. Mbok pilih Pak sinten apa Mas sinten pedhot pasar ngunut sing kersa napa langsung Mbak Sinden mawon. Sinden kemawon oke siaga. Iya moji. Ya. Iya. Ayo cow, wayahe. Ayo sedaya yo, tabah yo. Pasukan Mas Yoga dan kawan-kawan monggo. Mbak E monggo mriki Mbak E. Mas E monggo, Bapak E monggo. Thank you.
sedai bumi Terima kasih. sira tetep tak upati Jawa Timur tak ubengi Salah, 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 Jawa Tengah tak parani Jawa Barat ora keri nanging ra Bareng-bareng. ngerti ayo Mbak Bella Sayangku seribu sayang tak cinta cintaku sejuta cinta rinduku seratus rindu wong bagus sok kapan bisa katamu ayo Bang Sare. wong ayu mbok tinggal bali wong kakang tansah ngenteni cinta-cinta aku cinta Cintaku sejuta cinta. Ya, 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 matur sembahku. ya persiapan Mbak Eca Yo. yuk hoi monggo mas ayo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake. Atur wis kumandhang wayahe semboyan. Tapi wajib ngabue pangeran sholat dadi cacake agama limang waktu kudu tansah dicoba kanthi istiqomah lan sekomah memang lu bisa berenang yang berjamaah luhur lan asar sholat saya dinyetoke tidak mundur maghrib lan isya cakepe prayogane ditutup sholat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo saturku mutu mesra sing kumasa minggu pareng besok munggah sumarga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
Sik. Ayo Mas iki. Jam 12 siji. Dan satu jam 12 tok mawon nggih, ngapunten. Lah wis toh aman kanca-kanca guayang enggak ya. Lah jujur kula salut niki khusus nenten mriki kok ketok bahagia kayak aman gayeng ngoten. Nah, saya